Oh السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله الذي شرع علينا بدين الإسلام وأوجب الخيطان أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له رب العزة والمجد ذو الجلال والإكرام وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المبعوث إلى كافة العرب والعجام وعلى آله وأصحابه يا نبي العلوم والحكام قال الله تعالى في كتابه الكريم: "أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ثم أوخينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم خليفة". وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم man khala walidun waladahu abdulamin adabin hasanin صدق الله وصدق رسوله اما بعد para alim para ulama para kiai ingkang tuhu sumanding kitab suci wahyu ilahi lekhinipun jenenganipun bobo Kiai Rusti. So panjenenganipun pengurus ranting Nahdlatul Ulama Desa Karangsono. Panjenenganipun Kiai Abdul Ghafur ingkang tuhu ka takzimi, ka Allah hormati. Para prayogung pangemban pangembating disa satriya satrianing nagari Manggulo Manggalaneng Praja ingkang Satu hanggung kinunggung pring pepoyaning kautamen. Mleginipun bapa kados ingkang tuhodhat kinabekten. Para Pepunden para pinisepuh dalasan, para sesepuh haji sepuh Engkang tuhupono paneng pamawas mewah lebdo ing pitutur. Para rawuh kakung sumawana putri, wedhe madya tumaruna ingkang pantes sinandang ing pakurmatan. Wabil khusus sahibul hajah panjenenganipun Bapak Yanto sekalian Bu Sri Rahayu. Engkang tuhu ka Allah. Urmati. teman-teman grup rebana Al Hidayah enggang tansah kalau cintai minangka awal mematur kulo, sarangan monggo wonten ing kesempatan dalu niko kulo agen syukur dateng arso dalam Allah subhanahu wa ta'ala bigolina alhamdulillahi rabbil alamin menikah menika kula panjenengan sedaya akan dening Gusti Allah pinaringan sehat wal afiah dohiron wa batinan awak e sehat batine yo sehat atine sehat alhamdulillah awak sehat kula panjenengan sedoyo sedaya kasunyatanipun sikil bisa jumangkah awak bisa ubah tangan bisa kumrembiah rawuh, wonten dalmipun bapo yanganto sak keluargagadinitingi beda Allahumma. Sumanten ugi Allah par kesehatan batin lan manah kulalan panjenengan sami, kasunyatan wonten ing dinten wekdal menika kulalan panjenengan sedaya, Wonten ing dinten ingkang fitrah ingkang suci leres-leres suci patine suci atine Allahumma amin. Sebab awa e dhewe wis digodhog ing dalem bulan Ramadan lan bulan muput rampung bar bodho awake bareng-bareng do nyeluk ngapura. Sampun apa dereng? berarti resik ndurandhe desa 11 mengke naik bar bodho gawih maneh setuju iki gayane Ingkang kagali selawat sallamu kitan sakunju wonten ngarsanipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. selalu kita tenggo mengga syafaatipun bidin wa dunya khotol akhirah Allahumma amin. Para rawuh kula sowan wonten ing dusun Karang Waru. Kula bangga merga alhamdulillah ketoke eh, corona ora tekan kene. Amin. Lah sumene katehe mboten enten sing doblong songan tuduke. Eh. Konak-konak ki sik prai niku mboten ketok. Bujune Dewi nganti lali. Merga raine wis ditutupi plangsongan. Ya masa kula lan panjenengan sedaya ngoten muga-muga diparingi -muga ayem tentrem aman Amin. corona enggal-enggal minggat Allah Amin. Amin. Wong kula angen-angen nuwun sewu kaya asu Bu, Pak. Corona nek diangen-angen kaya asu, pirsa asu. Sampai ati diento asu. Sampeyan ati diento asu kira kira ndodok napa mlayu, Bu. kuwi gara-gara ya kuwi. Nate dintho asu, Pak. Nek sampean diucit asu dintho asu niku aja mlayu. Ndoh. Dadi kandhane wong tuwa tak ngoten Pak. Nek kowe le, nek kowe diucit asu dintho asu, kowe ndodoa asune wedi. Lah kowe ana corona mlayu, Pak. Melayu saka masjid, Melayu saka majelis taklim, Melayu saka solawatan. Akhirnya Melayu ditotor terus. Lah pripun kok ngoten mergo napa asu niku nek sampean diucin ndodok langsung pripun sampean celuk-celuk karo sing duwe asu. Mbomo sing duwe asu sinten ya kira-kira. Masa wayahi gopur, masa wayahi duwe <laughs> Pak Kados kok duwe asu kundi Mbah Kados so. ya. Mbah Kados duwe asu asune nututin jenengan jenengan ndodhok ngundang Pak Kados. Pak Kados, asune jenengan niku lho mucit kula. Mengke sing duwe asu teko asune dijak mlebu slamet mboten. Lah kula panjenengan sedaya diparingi korona, dening Gusti Allah mlayu ora bengok-bengok karo sing duwe kau. Jaluk karo Gusti Allah, nemboi kali Gusti Gusti kulombon walah rasane rong tahun wis ora iso utek-utek bilek lunga wis oleh nandur jagung dicekek tikus. Rasane wong urip kok sumpek ya ngoten. Ya Allah. Kira-kira ya nuwun sewu urip sak niki niku menak napa susah, Pak? Ya Allah, sembarang susah nggih. Nur, Nurut-nurut serempot lunga ora oleh dilalah ya nandur jagung dipangan tikus, nandur pari dipangan tikus. Iki menake lah opo? Astagfirullahal. Sembarang samular larang, lenga minyak goreng, munda gitu, beras, munda bumbu, munda sembako. Lho sambal sampean sing banter, kan? minyak goreng, sembako, gula pasir, gula jawa, rokok, kiai tidak biasa Ya Allah, Ya Rabbi Muga-muga kanthi ndhodhok kula panjenengan sedaya bengok-bengok dhateng Gusti Allah, kula panjenengan sedaya dipun slametaken dening Allah musibah wabak, bencana ingkang menimpa tengene kita sami mugo muga enggal diangkat dening Gusti Allah. Amin. Allahumma. Amin. Wa man kana Allah wa hum yastaghfirun shalatullah salamullah monggo repane tabuh iki sing nabuh wedok kabeh lha niki bapake ketuane dalem oh nggih Iki perawan apa rondo? lah. Beten ini betul sepanang, gih bang gih. Monggo barang selawat refreshing, hati ini ditoto, nyuwun datang Allah, nyedak datang kanjeng Nabi, insya Allah kelolaan panjenengan sedaya binaringan selamat dunia akhirat Allah. صلاة الله سلام الله على طه رسول الله رسول الله الله سلام الله على يس حبيب الله صلاة الله سلام الله على يس حبيب الله

jebira lanang wonten padha-padha padha-padha supaya pindahan iki nggih. Heeh. Niki larang napa murah? Dene neng iki ya selawat yo ganjarané gedhé, ning ati mareh tentrem, besok ning syafaat, ngene yo murah-murahan. Nek klonengan dambursari niku wani mbayar larang itu, Pak? Ba? Embuh wong kene aku nakmat gumun kok. Bapak Ibu hadirin wal hadirat rahimakumullah wangsul Mergogito, kita diparingi sehat Allah taala pramila kula lan panjenengan sami dalu niki saged sesarengan derek. hadir wonten dalemipun Bapak Yanto dalam rangka walimatul walimatul khitan ingkang e, dipun khitan sinten niki aku ora arti jenenge ya Ana, anake ora roh jenenge ya. Muhammad Resta nggih. Nggih, substansi saking walimah niku namung kalih tok. Siji napa? No Pertama nggih menika ndongakno bocahé muga-muga dadi bocah sing soli, Allahumma Allahumma Sing nomor loro, nggih menika sing penting ana mangane. Mumpun der tere. Mumpun der, Bu. Alhamdulillah. Berarti rampung niki. Kanthon dongakne thok nggih. Kanthi kula lan panjenengan sedaya hadir wonten ing majelis walimatul khitan niki nderek ndongakaken dateng putranipun Bapak Yanto, muga muka anggone khitan nenggal enggal dipun paringi sehat, Didunga no bareng-bareng dados putra eh, pun sehat. Ya ngono kuwi ya modele iki Dongaana no, muga-muga sing paling penting dadi putra engkang salih. Amin. Allahumma amin. amin. Merga napa wong urip niku celengane anak, Pak. Nggih mboten. Celengane kula panjenengan sedaya niku anak. Bojo niku rak bojo, jarine seia sekata, sehidup semati. Engko nek wayahe mati siji kira-kira melu mboten? tur kena dijaga Nggih napa mboten? Nggih. Apa, mm -hmm. apa menen nek sing mati niku ibu sik lah mesake. Polahe wong lanang piye? Mulane kula nek enten tiyang mati kok bojone sik sing wedok sik niku kula nah, sakno. Sing apik niku kakung dhisik, sing wedok keri. <laughs> Mergo napa nuwun sewu, biasane nek sing sedon niku kakung sik, wong wedok niku senajan to lemah. fisike tapi sebetulnya sanggup mendidik putra putrinya menjadi orang yang tumbuh dewasa dan mandiri Amin. betul Amin. betul senengi raih tapi nek wis kadung sengsi sedo kok ibu edisik bapak e kira-kira rapi mulai betul jenengan pak kalau ya Allah Nati wayahe nungseu jenengan ibu-ibu wis ning alam barzakh ngarep-ngarep kirimane bojo wayah malam Jumat muleh telek ngomah nginceng lawang tibake bapake bojone wis pacaran karo bojo sing anyar. Astagfirullahal. Lah sing isa dijagakno wong tuwa sinten? Inggih menika putra-putri kula lan panjenengan sedaya. Allahumma Allahumma lah neng cara nih biye supaya putra Niki kita anak sing solih utawa solika tapi yo angel minimal neng jenengan kepingin putra ne, menjadi orang yang solih utawa solika paling tidak gelem raglem kudu ngaji munda e tenggane madin madrasah munggah malih tenggane pondok pesan. tangeh nganggo lamun nek dadi anak sing soleh nek anak niku ora kenal karo agamu maca Quran raisa salat ora tau dilakoni tapi kuncine kunci wong tuwa loro lan kuncine kunci malih wong wedok bu dadi jenengan sing tanggung jawab mulang muruk marang putra panjenengan supaya di putra engkang sae. Mulane nek tenggene pernikahan niku mboten nenten kok hadis sing nerangke utawa dawuh agama sing nerangke standar mencari suami yang baik niku mboten nenten katerangane. Tapi sing muncul napa standar mencari istri yang ba Nggih napa mboten? Sebab apa anak apik lan ora niku tergantung ibu itu. E. Sampai sejarah ingkang tidak sampai lumampah. Kedus pun di sejarah ibu Nabiullah. Bu Juni saya tidak tahu. Bu Juni ini saya Nabi Nuh ini saya lihat. Saya lihat. Kalau kalian Nabi Nuh tidak ada. Akhirnya apa? anake saya tidak ada. anake menjadi anak yang durhaka inggih menika kan an akhire mati klep penjeroba ben -Yu. Wonton malih seorang ibu yang tanggung jawab kados dini Siti Asia Sekalipun suaminya niku seorang raja yang durhaka datang Allah Bahkan ngaku Jadi Gusti Allah rojo beron Tapi krono ibu ini gua api mililah, anak yang Nabi Musa alaihissalam di bawah aswan Siti Asia Alhamdulillah menjadi seorang yang hebat Allahumma Allahumma Amin Ono bapak yo api ibu e eh, api dicontok ke kalian Allah Subhanahu Wa Taala kados dini rumah tangga ni pun Nabiullah Ibrahim kalian Siti Sarah gimana ko ka? kalian Siti Sarah Siti Hajar yang baik pun kagungan putra enggang saya gimana ko Nabiullah Ismail alaihissalam nek ngono kunci ne apik lan ora ne anak iku tergantung karo embo eh Bu Bu men bon paham anaken njenengan sae napa mboten Heeh turut dalan apa turut kanal? Wong oh, saiki niku sing masut turu dalan iku wayah salat, salat, wayah ngruwada neng masjid, neng musala, wayah ngaji yong, ngaji iki jenengane turu dalan, Bu. Lah sa nek iku anakku alhamdulillah turu dalan kula mulih ngaji jam siji, jam loro, Anak-anak Bu anaknya -anak, Sopo ketok anak anake wong kene ya. Jam loro iki jeneng gerdu neng jembatan, wis turu dalan niku. Mulane ibu ibu e no e e nek ibuke apik insyaallah putrane nggak apik, nek ibuke mboten sae, dadekno anake kula panjenengan sedaya nggih mboten sae. Mulane nuwun sewu, nek panjenengan mirsani sapi utawa wedhus utawa jaran, niku biasane nek arep golek bibit unggul niku mbok e napa bape? Pejantane nopo induke? Eh. Sampai nek kepingin dua anak sapi Brahman senajan induknya itu induk biasa digolek no karo jantet jantan Brahman Insya Allah anak jadi Brahman. Tapi nek menungso mboten bapak e api tapi mbok e kok gak api akhirnya nurut nek rumbok e. Mungkin apa nek mbok wong kene ki aku kurang ngerti ki. Disongendi jenengane ini? Karangwaru. Ya Allah ya Rabbi. Ngantos ngenten ndi kapan ana wong wedok kok ahli zina. Ahli zina niku napa? Ya ahli zina. Monggo anak sing metu sangga dalan zina iku besok lamun wis tumbuh dewasa menjadi orang yang pinter, hafal Quran, kitab pinter, ilmu agama pinter. niku dimakruh ke ngimami sholat berjamaah Masya Allah mulai ngati-hati ibu-ibu ibu ke sing cek di anak nom dituntun di hati-hati supaya selamat dunia lan Akhir, akhirat Allahumma mulane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawa manakala Walidun waladahu Abdullah bin Adab bin Khasamin Suara rapati penak ini biasanya unjuan ini Aku rapati cocok enak, sing -sing lo, lo, no, bo, ini Kalau biasane aku sing Semarang lagu-lagu ini Aku biasanya nak rawit dang jeruk ini Jahe Kulo wingi ngaji teng gundi nggih. Kagem nggih didamelke alhamdulillah swarane kula lha terus dipenak. Kulo namung ngandakke mriku tok. Nek mriki kan mboten usah mboten napa-napa. Aden napa-napa. Niki panitia susah-susah susah. Wong biy adate ngono tok kok. Lah nek womone ora ya Tidak ada pemberian orang tua yang lebih utama daripada memberikan anak mem mendidik putra kanthi didikan adab utawi toto kromo ingkang sae Allahumma. Rusaneku orang tua kleru sak jaluk eh, anak nikut dituruti pak gini apa betul? Anak nangis jaluk HP ditukok no HP Android soalnya opo narat ditukok no HP Android kie, kier kier gembir. Gini apa betul? anak njaluk suwedha montor tukokno suwedha montor jeh Cilik SD niku lho ndalah wis dilatih edate jet edate jet ngalor ngidul ngetan kulon ditumpakno sepeda latihan montor mriki nggih enten cah Cilik jeh SD wis dilatih numpak montor niku nggih enten enten wong polahe wong kene yo ngono kuwi lho dikon lah enten Tapi lupa bahwa mendidik anak menjadi generasi yang beriman bertakwa, niku lali agomone lali diloloh. No. Urusan dunia niku dituruti, tapi urusan agama beten bati di katen. No. Naaudzubillahimin. masya Allah nek sampein selama mendidik anak panjenengan untuk kiriman. Tapi nak sampai ora selamat di anak sampai yo ya bakal induk kiriman neng kiriman ibido. Gih pembeden. Pramilo kelolaan panjenengan setyo enten suwargane gusti Allah subhanahu wa taala. gusti Allah taala niku ambune gondone sagedipun ambu pelakon suwene sewu tahun. Kira-kira nek melaku kok sewu tahun kira-kira dugi bunti pak beri kini len terus tuki jetes beblang kini len jual terus tuh pak sewu tahun ni kira kira balik tekan gini, menaik wis peng tapi ono beberapa kelompok yang tidak bisa masuk surga Allah nopo melih kok melebu swargane Allah mencium bau surga mawon beten sakit Sinteniku pertama diantara pun ingin menikah Wong wadon utawa buju wadon sing gaene maneni karo sing lanang. Enten mboten, Pak? Enten mboten, Pak? Nek diangi teko napa mboten? Kudung iju-iju Astagfirullahal padahal swargane Gusti Allah dibuka ngablak disiapke marang wong wedok wong wedok sing duwe sifat piye siji sing gelem nglakoni salat lima wektu poso ramadan dilakoni jaga awake lan taat karo bojone mongko wong wedok sing duwe sifat kados mangkaten menika bebas mlebu swargane Gusti Allah alhamdulillah alhamdulillah oh wong kadang wong wedok masya Allah. di lok lanang weh nganti dili-dili, ngunu yu jehti wasoh. Barkoh sawah nilai jagung resi, di untek tikus kabeh. Dan ngunu kita kan ngomoh yu jehti seng ini buju ini, ngunu mati ngenes, Pak. Mulanya tak ngenangan Pak Nuhun Sewu, ake-ake wong mati ini ku terahi wong lanang si, Pak Berikut di krawu waro bojone Angger kok potongane wong lanang kok kering nih sing lan biasanya wedok biasane galak era. Tatkala wong wadon aninda salat poso ing Ramadan karo garwa purun to'at. jaga eng ora kangguh sapa-sapa Gusti Allah bakal mlebo ageng suwarga Sunyu <tik> zelim de iman Allah madah Aja. Masul uh, ini ini pertama kali lagi. Bareng nyalih kula nggih. cocok su so, kapan mengke kula dijak melih Insyaallah, Pak. Alhamdulillah, kita cocok kalih kula, ketek cocok nih Cara judul niki, Pak. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wong wedok niku, Bu. Gampang mlebu swarga iku gampang. Napa? Siji sementing salat limang wektu dilakoni. Allahumma amin. Allahumma nomor loro poso Ramadan ditindakeni. Wingi do poso kabeh? Heeh, mm ana -mm. sing bolong para? ora? Oh, kan ngarep di poso, mburine di poso, tengah ra poso. Astagfirullahal adzim. Nomor 3 njogo awake, maksudine napa njogo kehur matane nomor 4 kulawan panjeningan sedaya taat karo bojo ning semono ko kok ana wong wedok sing gawe nyelatu karo bojone sampean ora iso mlebu swarga salatmu ganjarane ilang pasamu ganjarane ilang lemu njogo awak ganjarane ilang mergo sampean dremimil manene lan tukang ngerawu karo bojone ngene kula Beriki. mriki katah ya suntak omongno kene kula mah mergo ketularan kok kene naudzubillahimmin ta'ala ulane nuwun sewu ngati-ati sing taat Bu kaleh bapak sing pinter sing apa sing hormat sing takzim nggih Bu nggih nggih Bu nggih nggih petu bapak e kundur saking tindakane dipapak kesel-kesel songgo sabin songgo kantor saka pasar ngoten niku dipapak ning ngarep omah nate mboten Pak Nanti beten pak, beten dari Don saya wong lanang nih bu keselir, agak ruwannya jenengan, papak tengarap o mak, kena anaknya montore bapak, etak kata kata kata. sampean papak tengat sendiri, masya Allah wong tu wong lanang nih ku hilang keselir bu, gih beten pak, gih beten, rungok nobu, tenan toh, masya Allah, gampang. akeh ake senyume akeh muras senyume aja nek neng njobo wae guyang-guyun tapi nek karo bapak ora tau guyu blas. Astagfirullahal andi apa meneh kok njaluk panjalukan sing wong lanang ora ora mampu utawa ora kuat niku bahaya. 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 Eh kira-kira kok -kira wong lanang iki kayane sepiro diukur karo kayane wong lanang jaluk motor oh bapak kok koyak kaya ini limang juta eh motor rasa api apian limang juta tu kok no grand rego telung juta setengah cek tu rasa juta lima ratus jadi ya, eh limang juta bareng jaluk motor kok vario rego empat likur juta tombok apa tombok akhirnya utang utang ni tu gak ada susah nopo gak ada ayam Ha gara-gara napa wong wedok sing njaluk sing panjalukane wong lanang ora mampu. Didelok wong lanang iki cara manuk ngene iki bojoku iki manuk opo. Nek manuk emprit berarti ndoke. Nek banyak berarti ndoke. Mengke hmm, tekan griya diliki nggih. Kemampuane kula panjenengan sedaya. Dikon ingkang nomor setunggal. Sing nomor kalih swarga ora bakal bisa diambu marang sinten inggih menika putra sing gawene nglarake atine wong tuwa. Na'udzubillahi min dzalik. Lho niki penting, Pak. Sing darane anak niku ora mung wong tuwa thok, awake dhewe sing wis gerang-gerang niku termasuk nggih anak. Amun ngantos kula panjeningan sedaya minangka dadi putra sing dianak-anakke wong tuwa, dadhekke atine wong tuwa niku pingget utawa lara. Lo. Monggo wong sing model kaya ngono ora bakal bisa mlebu swarga, ong mambu mawon boten saged napa malih mlebu swargane Gusti. Pramila nuwun sewu niki penting anak lo Muhammad niki penting leres niki. Anak kula Muhammad ini penting dididik agama nggih ta? Dididik Al-Qur'an di sekolah ki teng TP ki madrasah pondok pesantren karepe napa ben ngerti tata krama. Ben ngerti unggah-ungguh karo wong tua besok dadi celengane wong tu. Kira-kira seneng mboten bar maghrib kok anak maca Qur'an? Seneng mboten, Bu? Bu أنا أمبر مغرب ما أنا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم

Ayam mboten. Ya Allah. Niku nek wong tuwa atine tipis iso mbrebes mili lhoe. Nek wong tuwa tipis, wong tua saged nangis mergo ngrungokke anak bar magrib ngaji. Nah, Bareng bar magrib anak wis ora doyan salat, ora Quran, malah cekalane gitar. Bapak-bapak, ibu-ibu Astagfirullah ya Rabbi ya Rabbi. Kira-kira ayam bunti bu Nganti besok menawi kulolan panjenengan sedoyo sambun tinimbalan dining sang yang jagat pratingkah Allah subhanahu wa ta'ala ini ku tergantung celengan gini didik jenengan ini ku dos bundi. Ini nah, anak kok pinter ngaji sampean wis rawon wong tua wis tinimbalan dining Allah ta'ala. Masya Allah ning alam kubur niku mboten kok rampung mboten awake dewe niku cinipta Allah taala niku kanggo akhirat wonten ing setunggalipun hadis cuci Allah Subhanahu wa taala dawuh inna ma khalaqtuka lil akhirah wa uridu ingsun Allah Angin pesthi dingsun Allah ora gawe ing siliramu kejaba kanggo akhir. Awake diwi diciptake Allah niku kanggo akhirat mboten kanggo donya, Pak. Wa uridu mingka amal akhir lan ingsun Allah ngarepake nyang awakmu supaya podong nglakoni amal akhirat. Allahumma Allahumma Jadi awak edwin ini diciptake Allah supaya podoklem gelem ibadah, podoklem gelem amal, supaya awak edwin teng akhirat mangke kagungan sangu diwe Allahumma. Sampai wis ini ya Allah subhanahu wa ta'ala wis alam kubur anak nek soleh bila lah Quran wacak tahlil la wacan tahlil wacan Quran kalian malaikat dipikul digowo kalian malaikat dirupak buah-buahan Kira-kira wong sing butuh kiriman dikirimi buah-buahan ana apel, ana anggur, ana pisang, ana jeruk. Kira-kira seneng mboten? Dikirimi model ngoten niku seneng mboten, Bu? Dipikul kali malaikat mak krengkot, krengkot, krengkot. sampen tengik-tengik ning alam kubur diselehno ning ngarepe njenengan didelok kok isine buah-buahan, ayam beten Bu. Bunga mboten, Bu. Guyu-guyu mboten, Bu. Dadi tikoke kat malaikat piapa tokat? Nggih, Bu. Niki kiriman putra panjenengan. Dijawab kalian malaikat iki kiriman saka anakmu sing padha ngaji ndesore maung iki kiriman saka putuhmu, sing padha talil ndebengi maung allahumma Ya ran Allah sama munna sing Arifin alam barzah di dahar panjenengan. Mulai malam jemba, setu, minggu, senen, seloso, rebu, kemis, nyoma, nyami. Kira-kira ayam betul bu. Ayam. Ini ku anak sing di sondu ke wong duwa. Nenggih nopo larang regani. Prosesi panjang betul gampang. Kudu panjenengan sedaya mentolo. wayah sekolah ya diterno ning madrasah ya diopeni TPQ-ne ya diopeni syukur bagi yo mondo insyaallah manfaat barokah putra dadi putra ingkang solih salihah amin allahumma amin beda karo anak sing gak mudeng salat blas ngaji ora mudeng wayah sore mesti cekelane gitar Neng jembatan utawa ning perapat perapatan Lah ngono kuwi ya wong tuwa ya kiriman padha mawon. Bapaki e, ibuke sing ana ing kubur krana anake ora gelem ngaji, ora gelem salat, ora gelem maca Quran, tapi malah nyanyi-nyanyi karo mabuk-mabukan. Lah ngono ya bener apa jenengane botol minumane dibikul, karo malaikat makrengkot. Krengkot ayo bareng njajal mak kiseng meniko wong telu thok. Baterine wis do semaput kabeh. Oh, I mbek menawa kesuwen iki lek ngaji. Dipikul kali malaikat digawa ning alam kubur sing mikul malaikat pripun Pak? Ma, kereng. Kereng. Mantun ngoten diselehke teng ngarepe wong duwa. Lenyelehke malaikat mboten kaya dene mikul buah kelawa mboten. tapi di Selehno kanding ngaget mak Grobyang. Astagfirullah, wong tuane kaget, botol sing dipikul malaikat niku kira-kira pecah mora. Remuk pak, bareng remuk dicekel karo malaikat. Wong tuane ngarep-ngarep, mulai isuk nganti tekan sore, nganti tekan bengi, kirimane tiba-tiba botol pecah pak. Kalian malaikat beripun, Uma wong tuane kaget. <laughs> Opak malaikat. Nek niku napa malaikat? Dijawab kali malaikat, "Iki kiriman saka anakmu sing podo mabuk ndik bengi mau. Iki kiriman saka putumu sing podo klepek." mau, alhamdulillah widang jane iki wis sampe tak uwisi kok lho iki ngarepe apa jek ditresno apa iki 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 ngaji korona ya Mbak aja suwe suwe ngaji corona niku paling mentok saat jam niku wis ngempet Pak kula mboten wani suwe-suwe Tapi alhamdulillah Pak Kadis mriki aman ya Pak. Amin Allahumma. Angger wong e cedhak karo Gusti Allah muga-muga diparingi aman. Allahumma. Lah sok kapan rampunge corona? Sok kapan, Pak? Angger dheweke negara iki wis ra ya entek ya wis rampung. Nek isih di duno ya isih. Lah piye opo wong corona. Njeneng kula enten wong bayi yo mlebu corona lho, Pak. Garak yo akeh ngoten ra wis suwis lho. Lah niku sing salah sapa ora nyalahane no sapa sapa ning awake dhewe sing penting ati pun diselehke teng arepe wong dicekel malaikat. Mbah, iki lho kiriman saka anakmu. <tus> mesti sonyok kalian das das napa? Das protol niku kira-kira ajur metu. Dungo tuh niku nganti dino malam jemaah, setu, minggu, senen, selasa, rebu, kemis. Kemis niku hari sidik mbak ya seneng. Ya Allah, siapa pintar, aku bisa gak pedih disiksa so, mana. Lu anak ini gitu, lah, neng jembatan mana. Gak minuman keras, gak gitar, nyanyi-nyanyi. Pokoknya bisa raka lah. Masya Allah. Berikan enten, badan. Muka-muka badan-badan Allahumma. Nek ngoten tergantung kulalan panjenengan sedaya sampai besok pengen dikirimi anak sing model nopo niku tergantung panjenengan sedaya amin Allahumma amin sing nomor telu terakhir wedang jeruk wedang jahe ini teko anyar karepe lah ada plastik ya pak <l campsati> Mungkin tak gawane ayo wis kesel kok rumah sana ya pernah kesel ini ibu nih. Sing nomor 3 napa no sing ora bakal mbugan dening swarga yaiku tariku salat. Wong sing padha ninggal salat. Nuwun sewu, Pak, ninggal salat niku nuwun sewu. Jane nek dipikir ngono ora cerdas kok. Wong mboten salat niku mboten cerdas. Penake sepira wong ninggal salat niku penake sepinten sih, Pak? Awake dhewe nek salat biasane pinten menit, Pak? 5 menit wis jagoan. Mentok 10 menit niku mun ampuh. Ljumpama jenengan rokok-rokokan 10 menit, batire wis salat rampung jenengan nggih layah-layah. Sepiro sih enake wong layah-layah ninggal salat rokokan mung 10 menit tok. Nganti awake dhewe lali ninggal salat. Daud Zubillahi min Mulane Pak Bu nuwun sewu lumantar pengajian niki monggo rake tang rubuh-rubuh gedang awake dhewe salat aja nganti ditinggalno imalil khair imalil khair فإنه jannah wa ويقودك إليها Tipes seni kalian Gusti Allah dong lakono amal bagus mergo amal bagus iku miftahul jannah dadi kunjine suwargo sampai bersuwargo Pak Swarga niku nuwun sewu nek wong Jawa ngandhake swarga sliwar sliwer tansah lega bareng yo bareng yo bareng Tak baleneh swarga sliwar sliwer tansah ga ayem terus rataun nelong penak terus rataura alus sehat terus ratau Anamter sura tau. Joko sura tau. Prawan ter sura tau. <tip> sing keri dhewe rek <duirik> banter <tip> Wilayah kene ana ora iki. Tapi wong sing ninggal surat ora bakal ngambu gandane suwa. <tip> Naudzubillah ini. Maka Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dahulu makhota abdun ini khutwatin ilal masajidi wa ilal Tidak ada langkah yang paling dicintai Allah Subhanahu Wa Taala kecuali satu langkah menuju masjid untuk melakukan sholat berjamaah di poso masjidnya kebak betul, pak. Alhamdulillah. Lah napa mboten nenten corona rek kebak niku. <laughs> Alhamdulillah. Niki mbon poso wat rambung, mbon sawal, kebak mboten, Bu. Si kebak. Eleh blegedes. <laughs> Gak pati ngandel aku. Masya Allah, monggo tetap di istiqomah agen, sholat berjamaah, Masya Allah manfaatnya luar biasa, gitu. Wow, kalau kandaki, nek corona ini kepingin nangilang, yudon ya, karo Gusti Allah, bengok-bengok gusti Allah ojo malado adoh gusti Allah, jamaah wismong raweh <gih> yasinan mohla raweh jamaah berjanji oleh Allah, mohla rantuk. akhirnya aduh kali gusti Allah Masya Allah, solat jamaah sakit gitu, kira-kira di depan tindak ini Pak Bu Siap kira-kira siap? Hmm, sing siap rek kita emung separuh doy Sing nomor nono, no, sing nomor kali nopo, ingin meneko langkah menuju silaturahim, masya Allah. Wong silaturahim niku siji diparingi jembar rezeki dening gusti. Sing nomor loro diparingi sehat dening Allah Taala. Nomor telu dipun paringi panjang umur. Biasane nuwun sewu, wong sing paling bungah niku mboten kaya dene wong silaturahim. Dadi wong paling bungah niku wong sing ketika petuk kaline petuk karo dulure, petuk karo tangga teparone, karo kancane niku susah ilang. Mulane wong sing gelem silaturahim niku diparingi dawa umur. Niki napa mboten? Dur wong silaturahim kok diparingi dawa umur mergo napa? Lah malaikat arep ngampiri jabut nyawa teng nyumahi jenengan-jenengan lunga ya. Baran seso moro meneh ora namah meneh. Sisuk ora namah meneh akhire malaikat dese pin sa urip-urip Diparingi panjang umur secara harfiah panjang Allah paring panjang umur secara hakiki lan kula panjenengan sedaya mergo apa kebaikan kita akan tetap dikenang oleh orang lain karena kula panjenengan sedaya gelem silaturahim. Amin Allahumma. Amin Allahumma. singgo selaturahim niku saged ngilangi awake dhewe niku susah. Mulai nuwun sewu, wong niku kepengin bahagia siji diantarene aja sampean urip-urip sifat drengki. Napa Bu? Briki enten mboten? Drengki, jael, metakil, jureh, cerweteh, dawen, pati open enten mboten? model ngono iki wong lanang apa wong wedok? Ha, nah, wonge teko napa mboten? Eh sing pojokan ngisor gedan. Luwong ni ku naik susah, naik duit sipat, renggi kok diopeni, diingu terus, selawasih butun hidup bahagia. Gih napang butun? Saat ni ki tuku montor, lu ngoton ni ku hati ni merongkol. Lu sing loro, sing susah, niku sing tuku montor, apa sing hati ni merongkol. Nggak sudah paham toh ni <tuh> <tuh> Konjone dulure tonggonin dandani omah bangun omah lu ngoten niku ati rasane mungah-mungah sing lara niku sing bangun omah napa atine sing mungah-mungah Lubong sing duweni sifat drengki utawa kasut selamanya tidak akan hidup bahagia Nauzubillahi min tonggone duwe kulkas niku lho ati niku panas lu sing susah sing rekoso sing lara niku sing tuku kas napa sing atine panas Loh kulkasnya adem tapi hatinya panas pak, berkira yudun dua kulkas kabeh tau, tujuannya demel nopo tau bu, aku nak delok wong dua kulkas si marai medit tau. Lale orang wong dua jajan kenawayai nak rantek duncal no tonggo, no kulkas nganti pitung minggu pak, gini betun, gini kata orang wangi kuyuhi. <laughs> Ya Allah lu jenengane iwak nduk besar niku tekan sak iku ejeh niku nek ra wong duwe kulkas sapa ya ana no. Merga napa ya merga duwe kulkas yo mare dadi medhit naudzubillahi min dalil Pramila Saking Menikomongko, Peseni Bunda Ibn Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. La tabagandu wa la takhasadu wa la tadabanu wa kunu ibadallahi ikhwanah. Wa la yakillu li muslim ayyajura akhawu. Faugo selasati ayo. Nah, ya tibano kijing miring ya. Saget, Mbak? <laughs> ya. Wis yes. mriki kijing miring mboten. Kae isa. Wis butuh aku tak muni dhewe. Ya. Yeah. kijing miring ngileke kula panjenengan, Nduk. Kijing niku nak cara mriki napa, Pak? Kijing niku ra tengre wong mati sing bentuke eh, nganti miring sebab napa? Sebab kesuwen leteng briku ngoten lho. Lah awake dhewe iki besok bakal nang kuburan iku suwene ra miring kadang patoke ganti ping 15 kok. Nggih napa bodo. Mulane butuh butuh ngamal. Allahumma kijing miring Mas. Kijing miring ketan belingulan apa sedyane kelakon Mas Ibu yo bareng yo Kijing mireng Mas Kijing mireng ayo padha salat salat kuncine suarga Mas eh hey, terus kijing mireng mas kijing mireng siji papat gununge limo ngaji salat jaga gemo apik mboten yo sampeyan sing mbok deloki iki ledeke Si Ere ini ku dirasa nih, Masya Allah, kiceng miring itu tiba menungso itu di alam kubur ini ku. Ini ku selawase, bukan selawase, ngeteh ini besok di kiamat, saking suwe ini miring. sing dibutuhkan apa? Siji, papat gunggung ini. Mau ngaji salat caka'a? Tidak mau. Jadi butuh ngaji, Pak. Butuh so, sholat. Mergo sholat kunci ini, suar. Suar ke Allahumma. Amin. ora genah Sing penting isine apik. Amin Allahumma. Bapak Ibu hadirin wal hadirat rahimakumullah, siji napa aja padha saling membenci, loro aja saling khasut. utawa derengi, kaping telu aja padha ungkur-ungkuran lan sira dadi umat sing ikhwanan bersatu dadi sedulur Allahumma. Marga napa wala yaqillu lil muslim ayahu juro akhau ayamin tidak halal bagi seorang muslim yang mendiamkan saudaranya lebih dari tiga hari. Ana sing ora rukun mbek tanggane enten mboten. Bodho ngene iki ya cek ana. Lah sampean iki kepengene ngendi muka-muka selamat sedoyo amin allah amin kita tunggakan putra sanggeng banjengan mugi -mugi pun bapak yanto muki dah deswudraenggang solih amin allah amin engkau kali muki mugi niat hajatipun pun Bobo yanto sak keluarga pinaringan belu awal ngantos tunggu kisah lan kita langituan detungo allah sing cerengane corona muka-muka ndang diangkat dining allah kelola banjengan sedoyo saged beraktivitaskan di bebas kan dilancar beten wonten alangan menopo menopo alfa deka alhamdulillah shalom bismillah alhamdulillah rabbil alamin rahmat ya karena itu ya nastain surat al azizan Astaghfirullah Rabbal استغفر الله ربي زدني <lequel�stood me>

Allahumma ja'alna wa ahlana wa auladana ana Muhammad min ahli al-'ilmi wa ahli al-khair ya wa la tajalna wa iyyahum min ahli asy-syarri wa ad Inna innaka 'ala kulli syai'in qadir Allahumma inna nas'aluka imanan da'ima wa nas'aluka qalban khashi'a wa nas'aluka 'ilman nafi'ah wa nas'aluka yaqinan sadiqa wa nas'aluka dinan qayyiman wa nas'aluka khairan kasiro wa nas'aluka al-'afwa wal 'afiyah nasaluka syukru ala ladiyah wa nasaluka lebih nasi bi rahmatika ya rahmah rahimin takhassuna bi zil wal jabalud wa atasumna bi mulki wal malagut wa tawakalna ala al-khayir ladhi isrif anna hadal bala isrif anna hadal waba inna ka ala kulli sayang qadir Allahumma ya latif ya khabir nasaluka lutfa fi caratil bil maqadir rabbana adina bidun وفي الاخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلي آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين الفاتحه Bapak Ibu hadirin wal hadirat rahimakumullah smanten atur kula wonten kekirangan kalepatan kula nyuwun agunging pangapunten ingkang dutanpo winates wallahul muwaffiq ila aqwamit wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh